Bawa rezeki tekotong lu gak ralu mau lu kebak mesti kok ngerti-ngerti ya. Lihat ngelesat mas. Ya orang kok ngelesat. Ya kebak tekok buri lah ya disembatani panitiane yeah. Kok ya. Lah iya. Lali janjine kanca-kanca ngerti. Iya. Mangga ngerti laras. Nyanyiku kuabeh templek ana nggon bathuk. Tenan iki aku ora guyon. Heeh. Iringan kuabeh ditempleki. Templeke Dik Tangger. Aja nggon nguntu lho ya. Ora iso kelat nggon malah mili. Kolu. Ora malah mili. Ning aku wis sak durunge aku wis persiapan nggon aku takoki permanen Lin. Sing akon sapa? Sing akon sapa mau iki. Iki yo gratianku dhewe. Iya Dik mau. Wong aku ki wis merdeka kok ya. Wis pokoke bayangno ki upama main dina iki ki jaman London biyen. Gue nyanyi hingga minggu langsung ditembak duar lo pernah remuk gue madaran mau diar mula sangka gue awa edewi kudu bersyukur bersyukur ya mas adewi awa edewi ngikur kari jaman penak kari nopo senengi kari nopo penak mula disyukuri ya mau ngayu gue naku deknya ya tak syukur nanti apa jadi sing mbak cukur apa mas syukur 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 wih lo kok nanti mas lah mau ngomong mau nanti kleru kleru syukur madaran lawa nih bendeng ya manyel ke wong ngono. Lah nekmu syukur apa ora? Aku ora eneng ra duwe kok. Andane iki separo wedok separo lanang. Oh iya. Ora apa-apa. Dengar. Janjane kowe no. Dilaras.
bahane delikno bari marom pire yo delikno Mbak. Mas, aja pe anu ora tau awur ge mbok. Kesel Mas jenane sak sak penake wae. Engko nak geti tak tes mandar remuk kowe engko. Nantes Mas. Lah Mas-mas iki tok iku semangat banget leh mutruk. Lah kan nik saking ketekan jenengan niku lho Mas. Aja-aja arep mbok model kepiye ku dilarang tetep iso. Pokoke top nek nanti yo. Bali janji nek sak pupungkas tak tes. Ya toh. Aja cepet-cepet yo nangot cepet nangot lirih. Tangan Bagong di bawah lirih. Ini tangan Bagong di atas cepet ke. Lali janjine. Iya. Pisan kasura urusan aku. Lah wong mumet malu e. Megap-megap aku kok. Mesake dhewe lho ngliwet sego terus. Janjane kowe ngene. Pisan kas lho ya gelagatmu. Sajanyu priyani. Saputeran kas lho yo. Atiku sujono. Terus barang ngasih kleru poplok rokok saler. Kompliten lah utangane kata ngene-ngene sing ngene iki yo ngetes Mas karo Mas rokoke Mas Aler. Ora urusan kon tak njaluk taklik. Ah iso njaluk ta. Udan njaluk taklik ini Saler sik. Iki ketua lho, ketua lho. Ketua nak salah ora kudu dihukum. Yo Mas, nek salah iso dihukum ketuane. Betul, iya Mas. Anu mati di nganu sik garingan khusus jenengan. Tukang kendange siap-siap, tukang kendang. Mesake sing nanggap Mas ya. Ingat-ingat, tangan di bawah niku musiknya alon ya. Kok nak tangan di atas, niku kompak langsung dicepet nih. Tasik ya. Dino minggu sing tak tunggu. Dan tidak ada suara. Oh ya alon. Dari alon, alon bener amuni sisan. Kowe kok napak ngisor lho Mas. Sabar sabar sabar. Malah mati. Sabar nyambet gawe karo bocah SDM rendah kudu sabar. Sabar, sabar ya Mas. Nggih, ngepis wae rumangsaku kok ya. Dicedake ya. Wis siap genah muni. Dino minggu sing tak tunggu. Lah kowe ngajak munggah sak level. Nek tawang amangmu sak level kas. Hei bolong juta masuk Mas iki Mas. Ora apa-apa Mas wis. Kudu mundak pokoke.
Kulung juta payu niki pisan. Saya wis tau ijane mau misalnya sing nyaron lho. Lah kok iso? Ngene, ngene lumayan. Ngene ambune lur. Ora dadi ngopo kanca-kanca ku dilarat. Sehat selalu, sukses lancar. Sukses lancar rezeki mengalir terus ya, Mas.